kon tekan kene mung suwe Bagong. Bapak ki apa ya bapak ki apa ya? Bapak ki arep momeng Ponokawan ning iki kere. Ning iki titi sing dewa ngejawantah. Bapak iki Sang Hyang Ismangun. Ismaya. Hah? Ismaya Ismangun. Oh iya ya. Iki bapakku Sang Hyang Ismaya. Kowe aja waton cangkeman, kowe aja ming waton sak geleme dhewe ngucap. Piye Pak Di? Rasane iki kepiye Antasena? Aku ki minangka Nalendra. Sing kudune tok ngabekteni kok ming piye Pak Di iki? Saiki aku tak omong. Nek aku iso tata krama, iso basa kaya kakang-kakangku ngono wis dhisik aku nyembah sampean. Ngono. Gandeng isaku ngono ki ya wis apa anane ngono. Lah nek ora ngono sak trepe, aku ki Nalendra, aku ki wong agung ing Mandura, wis ero. Nek aku ora iso basa ki ya aku ora kudu basa, ya wis karepmu. Kepiye? Iki Koko Prabu wonten timbalan. Gandeng kahanane ora tentrem. Nggih. Sing mergo disebabake para Sata Krama sing kepengin boyong utawa kepengin ngrangket karo Bawa Durna. Mula kowe kabeh tak perintahake supaya gelar baris wadyabala saka negara Ndrawati gelar sepaban supaya ngundurke para Sata Krama. Iki menawi tetela ingkang dados dawuh kados mekaten. Ingkang abdi sak mangke namung kantun derek. Yo. Lajeng samangke mangkatipun ingkang abdi benjang napa? Ora ketang sambung Bathara Lintang muni mangkat to dina iki. Dokter ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena.
ana dongeng endhek-endhek si penunggal patenana penunggul apa dosane
dosa ngungkuli sasama aja dindak kuelet lah iya bener kandamu wah keparat ngaglah bergagah kaya ndro mentang kaya gendhewa Setyaki karo Tomarmana parat wah nyegat lawan lakune Parasata Kurawa yuk Kura arep menyang endi ngrangket Durna bakal aturake marang Sinuwun Duryudana dadi tumbal bebono syarat srana tentreme rukune Pandhawa lan Kurawa aja gawe-gawe cangkemmu kuwi aku didhawuhi Paman Sengkuni supaya ngrangket kowe Paman Sengkuni nampa dawuh saka Bapa Penemban Surya Dadari supaya ngrangket kelawan Bapa Durna merga Bapa Durna mbalela lan ora gelem ngesuhi Parasata Kurawa. Ayo kowe mikir. Ayo mikir. Kena liwat lan kena ngrangket Durna waton wis kemrundung sirahe Setyaki. Babu arep opo? Lena pangendhamu tak tebak dadamu kelakon randra bojomu. Maju jangkal ora bakal tinggal loncat. Wah, kene marganing patimu Singalena prabten lalis karo Tomarma. As oh oh As oh oh As dan ya As ah tai As oh ya As oi Joyo ayo jar hei mati ha os oh ha jar swadyan siramu oh apa bunga
edan Sadak sirahmu ora iso wis ayo sabar wis Edian iyalah Edian atos ora sebet. Dan sudah. Atos. Modar. Pecah sirahmu. Hus. Lah. Hus. Bye. Oi. Wah, Edian, jipuk pedang, jipuk wae. Oh, iki yo gaman. Ayo, Edian ngantem sak geleme dhewe. Ayo tibakno. Gamanmu iso gawe babak kulitmu aku nyembah wis 20 taun. Wah, sesongaran cangkemmu. Ayo, tambahno. Ora tugel Grumojo Dindang Kartomarma. Ayo. Moro kage tibakno, mati kowe. Yo. Wis. Aduh. Wis. Sadak. Wah. Iya. Aduh. Oi. Aduh, alah. Hey. Wong arep modar ku kian gaya. Wong tuwa modar-modar wae ora usah dadak jukitan barang. Piye man? Cah edian. Cah
senenganmu kok kowe iki piye ana wong tuwa kok tok kei unsali pedang diwange mah. Mumet ndase iku ora arep ngantem. Ana kowe iki nang kene kok malih nang kene. Kok iso nang pedang tiba ning ndasku. Edan Maman. Mungsuh kula Setyaki. Terus napa? Kula kawon Paman. Lah dalah njur iki piye? Nggih pun. Paripaksa Kurawa Satu sing kudu maju nek kula kalah nggih pun. Kula semanggaken. Ora kajen kula mungsuh Setyaki. Kula sawang Gatotkaca Antareja Antasena nggih enten. Lah dalah iki kepiye, Dur? Arep maju ora? Ora. Lah ngopo? Isin man. Isin ngopo? Pun klub tampil. Ya ning sak ora-orane maju mung cuwe Setyaki ana. Terus Gatotkaca ana, Antareja ana, Antasena ana. Pun tak milih sing padha-padha kula mawon. Sing padha-padha ikut. Mungsuh sapa? Pun kula tak milih Antasena. Wis kana maju mangsa Baronga kowe iso ngalahke Antasena nadan Bambung ning kae sekti kae. Lah nggih. Pun mang tenguk-tengliku mawon pun kula ajangane jembar dadah kula. Kowe waton iso ngalahke Antasena wis tak jajakke sate le. Waton lol kletek man. Lah iya. Niki wau pun entek sak polsi. Heeh. Sepolsi kok 10 tucuk niku lak ya. Nek mboten leh kula lak nggih mboten badhe kelampahan to man. Lah iya. Nggone Mas Dadi wae meng 5 tucuk wau niku. Kula 10 tusuk wah nganti kelengel ndas kula kenyut-kenyut. Pak Didurmo Gati arep ngopo? Nglablak kowe. Wis men awake rada ora penak kae ora apa-apa kudu nglablak ndasmu. Ha. Budi cenenge tanggapke bansi. Ayo sesuk tanggapno. Lah iya. Nang kedhuane tan omah kae. Lah iya. Antasena gelem mundur apa ora? Ora. Lah ngopo? Kurawa sing mundur. Simbah Durna ora ndek salah apa-apa kok sakek sing dene Kurawa. Percaya karo pendhita anyar sing jeneng Surya Dadandok. Surya Dadali seneng dadandok ora. Anu Surya Dadari ora. Senengane kok ora. Mundur Kurawa mundur. Ora. Sejak lah mundur, cak iku lah mundur. Mundule nek wis Dulma Gati tekan ning pati. Ayo. Arep mungsuh Antasena nggon dodo. Ya, nggon dodo tak sumanggake. Nggon kowe watuk piye? Watuk lumrah menungso. Lah iya. Heeh. Nggon sirahnya tak sumanggake. Mburinya ya kena. Wis endi sak nyamanmu wae, Dik. Endi sing kirane kowe wani, endi sing kirane aku lemah, sing kirane aku ora iso nahan larane. Wah, jan wis ngene wae yuk. Kowe ngantem aku ping 3, aku gentenan ngantem kowe ping 3. Heeh. Tenan wis. Sapa sik? Kowe sik wae. Yo ya manut aku iki. Ya iya kok wong iki. Jak rono-rono, jak rene-rene manut aku. Lah iya. Waton jak nyate ya gelem. Ora awah-awah tenan iki ora. Ora. Dumah enek sing kelas 2 SMP njur awah-awah. Men padu ngono pathak ndasmu. Ngono ora. Aja kacal-kacal tok. Wes ora iki ya demi apa? Demi kian. Wis yo ngantem wis jan wis ora to. Wis. Mati kowe. Ya. Pecah silahmu dipano. Piye lolo lah? Ora. Sampeyan ngantem ulung. Buaji gol ngejene. Wis diantem kok ngono celune takon ngantem apa ulung. Ya wis yo ngantem neh pindho meneh. Siap. Pecah silahmu dipano. Hup. Pisan neh. Ndak dikira jireh Antasena ndak dikira jireh.
Siap. Mapan. Yo. Gentenan balang to. Lah mau jaremu ngantem aku ping 3 ngantem kono ping 3 kaya ya wis ya. Wis modal yo men. Aku wingi bar ngantem ndas sapi pecah dadi 5. Cangkeme kakean ngomong tenan. Ora kok kakean ngomong. Wes kuwi medan-medane kuwi gak oleh ngono kuwi gak oleh. Ya apa sing ngono iku? Gak oleh ngono kuwi dalam pertandingan gak oleh ngono kuwi ngedonke mungsuh ngono kuwi. Nah wis toto. Ora cah celu-celu wis gelem kuwi wah jan wis ora. Wis toto wis. Wis ya. Semelah kuwi ndonga balang. Apa aku ndonga kuwi ra entuk. Ora wis kesuwen cangkeman wae. Ya. Nuruti kaya ngene Didi angel ora sembanak. Woi, aku lagi omongan aja diantem ya. Ngono kok omongan apa aku ora krungu ana omonganku sing seru makane iki. Wah, jan wis ora. Balane mulung sida. Wah. Wis toto, wis. Pecah sirahmu, pecah ya men, kok tak solasine. Mbok rada munggah ngene dadi ki men ora. Ki mau wis ping pira? Lah manut karo iki mak ping pindho wisan. Yo jare baleni. Ora wis ping pindho iki. Yo. Wis tata wet mati kowe. Pitana ya. Gentenan kok. Wis ping 3. Gentenan kene. Tata. Merem. Dinikmati tenan. Wah, jan wis ora. Hati-hati ya, Mas. Ditoto tenanan kuwi. Ya, ya. Wis ulang kok iki. Wis. Atek suwe men gosek kok ya nyapke aji-aji. Wah, nganggo aji-aji barang to nganggo. Wis tata, wis. 1, 2, 3, 3. Ora ngono ora modar. Piye, Dur? Piye? Modal nggih modal. Arek ngatang-ngatang ngono awakmu. Hah? Arek ngatang-ngatang ngono awakmu. Kowe ngacing kok man ora. Apa dikelola ngerti kula, ha? Kadang apa dilmo gatik cah digdaya ya man. Ndi wong anu ya man. Mumet apa piye? Lah, mumet-mumet apa? Senengane kok lak kuwi tanganmu mburi ya kene. Niki to? Heeh. Sengkleh ngono. Wah, mboten apa-napa. Niki niku kalang senenge niki niku sok elol ngene iki man. Sok elol ngene iki. Aduh. Iki piye ya? Mboten napa-napa, tangan kula niku. Kula niku cah kuat, kula apa-apa. Ning kuwi kepiye kuwi lho tanganmu? Kepiye ya jalane ya? Nah, pun aduh kok kepiye iki? Jarene kuat, tangane kok sengkleh ngono. Wah, bajigol men ulama. Lah maju lah patheken. Senengamu ora penemban Surya Dadari kula sumanggaken. Wah. Pandhita kang
kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang angat saping tawang susu angin susu angin ngendi nggone oh bila dalah Kurawa katon morat marit barisane padha bubar dhewe-dhewe iki ana apa to jajare wah lah dalah kula piyambak mboten mangertos bapa nemban nembe kemawon kula nyumurupe kawontenan ing Praja Ndarawati. Lah dalah lah kok jebul Kurawa morat marit kahanane. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon Kurawa glasah pirang-pirang. Suryawasisa wonten timbalan. Kowe maju. Saenek-enek wong-wong Ndarawati kowe maju. Padha rangketen iso ngalahke kowe tak menehi bebono apa wae, kowe tak nehi ganjaran apa wae. Wah, nggih ngestaken dawuh wis kono maju. Nggih, ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan bapa. Wah. Winata tilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronang kono magawe gelar ira angwang wah ana satria murup dadare kuwi sapa takon ora aku satria pring gondhani Raden Gatotkaca Gatotkaca iya bali takon karo kowe sapa takon karo aku Prabu Suryawasesa Prabu Suryawasesa ya murite Penemban Surya Dadari Penemban Surya Dadarnduk Dadari blawanan ucapmu kowe ayo dibekawan durna wenehno aku bakal tak rangket tak aturake Bapak Penemban Surya Dadari aja dadi pepalange Suryawasesa ayo tak wenehake tak ulungake begawan durna waton kowe iso nugel gulune Gatotkaca keparat menungso ora tatanan ya kowe leno pangendamu tak tebak dadamu kelakon neng kene marganing padimu singa leno praptek malih Suryawasesa oh Keparat. Ai, ois. Ai. Oh, Oh. Ois.
Wes au. Maju rene kowe. Oh. As. Unyung mentong iki ha. As ujug sirahmu ngene ah. Oh. Cuandrak ngene kowe ah. As. Wah, tanganku barang malu. Ben ora. Hai. Ya sikap oh ay oh woi wah wah ah hey wah Pun, kula trauma. Kula trauma. Aduh. Kula trauma bobo nemban. Kula trauma. Surya Wasis kok mundur yo kene. Pun kula trauma, kula wedi-wedi tenan. Pun kula candrak Gatotkaca sirah kula. Digawa teng Dirgantara. Wah, rasane piye-piye kula mboten kuwawa. Edan iki kok mundur kabeh. Kalah kabeh karo wong-wong Durawati. Lah dalah ya. Kresna nata Durawati. Aja takon dosa. Kowe iso ngalahke anak muridku sing loro iki. Sing siji iki aku nyembah glamakan kowe wae. Pandita kang kinarya wangsik pindha kumbangan saping teweng susu angin Ger anakku Arjuna ing Madukara nuntun timbalan bopo penemban Surya Dadari Werkudara Surya Dadari bapakku Anawa kahanane morat-marit nggonku gawe srana
bakal ngrangket karo Durna gagar wigar tanantuk karya. Yo, banjur kudu kepiye? Gandeng syarat srana sing paling gampang ya kuwi mateni Semar. Monggo Semar kuwi sing minangka dadi dak-dakaning pasulayan sing mecahke antaraning Kurawa lan Pandhawa. Mula Semar kudu uga disirnahke. Yo. Ning Semar kinadyanto kepiye bae kae sing momong aku kecilik. Kae sing momong aku kecilik. Ora urusan karo kowe, Ora ngurus babakan kuwi sing baku Semar dirangket. Semar didadekke tumbal supaya Bratayuda kelakon wurung. Mengko perkara ngrangketna Tandrawati dadekke tumbal mengko iso perkara iso dipikir keri Janaka lan Werkudara. Kaget risang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Oh, menawi kedah kados mekaten Bapak Nemban, kados pundi syarat serananipun kemawon kula nderek. Watonipun sakmangke Bratayuda saged wurung lan Pandhawa kaliyan Kurawa saged rukun manunggal tetunggalan dados tunggal. Ya ora sasuwe-suwe mangkata dina iki inggih nuwun ngestaken dawuh Bapak Nemban. Eko pengali om Tityani kantayani Trisunya purnama sasi Gilar-gilar Gilar-gilar tengahing latar mileng lintang Bima Sekti belgegek ugek-ugek sadulita. Mboten pangling niki kok kaya Ndorapatih Sengkuni. Iya Semar aku sing prapta ning kene kowe aja kaget ya Semar. Lenten wigatos napa, Den? Blakasuta blak kotang terus terang bae aku diutus dening Penemban Surya Dadari supaya ngrangket karo kowe. Lah salah kula napa, luput kula napa kalih tiyang-tiyang Ngastina? Kowe bakal dadekke srana, kowe bakal dipateni, kowe bakal didadekke tumbal. Supaya Pandhawa lan Kurawa iso urip tentrem, rukun, manunggal tetunggalan dadi siji. Lan perang gedhe Bratayuda bakale wurung yen to kowe wis tekaning pati lan kowe wis ora ana Semar. Mula kowe manuta karo aku, kowe tak rangket tak aturake marang anak Prabu Duryudana bakal kowe dipateni kinarya tumbal supaya perang Bratayuda bakal wurung Kakang. Gunjang Kanjeng Langit kelam-kelam katon Lur genjang alis risang mewek andrung Posya Kok ngono gedhamu ya? Ndi sing jenenge Surya Dadar Ndok? Aja blawanan Begawan Surya Dadari. Surya Dadari. Ngene. Kon tekan kene.
kon tekan kene mungsuhe Bagong. Bapak ki apa ya bapak ki apa ya? Bapak ki arep momeng Ponokawan ning iki kere. Ning iki titi sing dewa Ngejawantah. Bapak iki Sang Hyang Ismangun. Ismaya. Hah? Ismaya Ismangun. Oh iya ya. Iki bapakku Sang Hyang Ismaya. Kowe aja waton cangkeman, kowe aja mung waton sak geleme dhewe ngucap karo batur iki nadane batur iki titi sing dewa Ngejawantah. Ning bapakmu bakal kinarya tumbal syarat srana supaya Pandhawa lan Kurawa isa rukun manunggal tetunggalan dadi siji. Sing disababake merga perang Bratayuda wurung lan ora sida kelakon. Ngene Mas, tak omongi, takon. Perang Bratayuda ki apa? Gus, Bratayuda. Perang Bratayuda ki apa? Perang gedhe. Ora mung perang gedhe, Mas. Kuwi perang suci. Ngono. Kuwi perang suci. Cuk ning kono bakale ketok sapa sing nyilih bakale balekke, sapa sing ngutang bakale nyaur. Saiki sing ngutang bakale nyaur ki ora ketok, ora keneng dicicani, mergo dhuk semaya ditagih. So nek nang perang Bratayuda sing padha tumindak minangka tumindake bakal nampa hukum karma setimpal sesuai apa yang dilakukannya. Lah nek kowe mau ngomong sama mau Surya Ndadari arep murungke Bratayuda ora iso. Dewa Wirawani ngendheke Bratayuda. Dewa Wirawani melu-melu Bratayuda. Aku mung pendhita wingi sore arep ngendheke Bratayuda ora iso. Kowe kok delangap ucapmu karo patih, Derajatmu ki mung wong kere, kowe ki mung Ponokawan kok delangap karo patih. Patih nek ning Ngastina. Kowe nek ning Karangkadempel kowe ki ya mung daya. Daya karo sing di omah ki ora nek bedane. Malah kepara dhuwur derajate sing di omah karo daya. Patih kok kirik. Dingo ngene wae. Muni ae semangkean parat. Kowe bapakku aja mung waton kowe ngono. Anggo tumbal nggonen nek kowe kuat ngangkat bapak. Mergo bapak ki arupa kere ning berbobot. Yakin iki. Kowe iso ngangkat bapak wis sembah sawe taun. Keparat kowe. Ayo tanding ana Kurawa kowe Ponokawan iso ngundurke Kurawa sasat iso njero langit. Ayo mbok iya anak-anake Semar kuwi digdaya kabeh. Semar mundur mundur ngono. Maju ngene. Kartomarma, Surtaya, Surtayu. Tayo ki bis. Tayo. Surtayuda kon maju kabeh. Ayo aja ketanggungan. Kurawa 100 kon ngruyuk anak-anake Semar. Ayo. Kon mungsuh nala gareng. Kungfu diasmu. Ora mlebu rumah sakit, aja takon dosa. Aja takon dosa. Aja mung mungsuh Bagong karo Gareng. Mungsuh iki bantrongane Karangkadempel, Petruk kantrong bolong. Milah dalah Kartomarma Pulparan. Iki Ponokawan kere iki tanding ngono aku ora sudi mungsuh Ponokawan iki. Di bapakmu krek. Ak buntele. Monggo mang buntel. Arep nganggo keseran apa gerobak? Silahkan. Jipuken bawah. Nek kuat njunjung bawah. Bela cara Ponokawan padha wangkut. Semar ora gelem diwenehake. Ayo tanding ana anake sik Ki Bagong Ki Kartomarma.
Wale kae. Ayo berjuang. Yo. Maju terus. Yo, belani bapak. Yo. Wedan rang ya maju ya siap ai cepet banget menungso cepet wae maju wae Candrak kowe sih candrak. Salah. Terus. Ya. Seneng aku nyambut gawe arus seneng. Yo. Yo, jaro, yo. Sajak sirahmu, es. Kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang mabeh gandrung sabaran katuluwu kermoyak mayek saking dias balewura keparat Kurawa bubar mawut Kakang Semar ora iso diblengket lan ora iso dirangket Kakang Semar nek aku dhewe sing maju apa kowe bakal tetep wani Kakang Wah sing maju udu Kurawa. Lah sapa? Sinuwun ngawangga. Tuh. Lah sapa? Apa Begawan sing jare Begawan Surya ndadari? Tuh. Sing maju Ndara Janaka iki nek ora bapak sing nandingi aku ra. Ndara Janaka kok malah melu ndombani barisaning Kurawa. Mboten saged mriko Den. Mareka Den prayitna asmuriris.
semurire seka bali tityane kandayani sigra masing asemun kelurahan Semar Badranaya andumuk kuncunge teges bakale duwe gawe nyipta aji-aji wujudipun aji-aji mijil wujudipun Raden Arjuna saking anggering sang Kilurah Semar Badranaya. Arjuna semonya kang kamanungsan kasurupan tingkahing mungsuh keparat ana Arjuna ngamuk punggung Suratanta Nirbaya. Ayo aja gawe wirang Arjuna. Iki kok kaya aku ngedhep kaca ya dasar para nyata. Aja kaget aku Arjuna sing asli, kowe aja waton ngamuk ning Karang Kadempel. Kowe aja blawanan ucapmu aku Janaka sing asli. Ayo kowe sapa? Aja gawe wirang Arjuna, aja gawe murkaning Arjuna satruing Madukara. Aku duwe pusaka Madukara, aku ya duwe. Padikira. Ayo tamakno kabeh pusakamu, aku ora bakal wedi. Iso dobel ngene. Iki wah jan marahi bingung iki. Kanek loro. Ambune padha. Rupane padha. Oh, kono ya ana andeng-andenge. Kene ya ana. Jale kene iki aja dipiyak kurang ajar ngene ora. Lah karang kono ki ana andeng-andenge ning ora sak trepe iki wong edan ora. Wah jan wis kene glong saka ngarep tekan mburi aku nyembah dlamakanmu 20 taun. Ngono lho. Wis ora sah muluk-muluk gegayuhanmu, ora sah kedhuwuren pepinginanmu. Ngono lho. Kowe iki dadi pendhita ya sak madya wae, ora sah neka-neka arep murungke Bratayuda barang. Edan keparat kowe tak tampani pusaka. Tak tamake pusaka ora apa-apa, ya tampanana. Aji-ajiku gelap sayuta ora kondang ado aja diundang Begawan Surya Dadari marat. Dar. Mungsuh Begawan Surya Dadari ora bakal iso menang. Tambane Ibu. Aji gelap sayuta ya. Ayo hamula oyang sak candhakku kowe Semar. Kunjung Bangtrate
mereno semubang Hyang Aruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkane kara caketer kene tunggal engkong ler wowo sing pene panso babatoking ayam wana nyak manguwuh ing pagakan Mas Kromo Sidam sekaring bawono ora pangling iki kaya putulun wayah ulun Ismaya padha raharja sak sowan kita Ismaya nuwun amit pasang ngeliman tabe dinebihna nglodune demawahing tawang-tawang pukulun wilujeng sak mangke biswanipun ingkang wayah pun Ismaya wonten ing Kayiwangan Ondalandir bawana menika kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampane kula pundi nggo jimat aripe dayanana ing kasantosan apa kang dadi wigati kita dene kita sowan marang ngarsa ulun menika ngaten pukulun jan-janipun kula menika bingung awet kula menika nyumurupi kawontenan wonten ing alam padang wonten ing Madyapada menika sampun benten tebih kalih rumiyin katentremaning para kawula menika sampun boten wonten prasasatipun para kawula padha padu padha gelut sak geleme dhewe tumindak maksiat wonten pundi-pundi papan dipun lampahi tumindak sae tumindak becik saha kewajiban panembah marang ngersaning Gusti menika sak menika sampun boten wonten kula niki bingung Bu Kulon kula niki kedah pripun awet menika ugi bendara kula para Pandhawa kaliyan bendara kula para Kurawa menika malah sak mangke sami rukun awet wontenipun pendhita ingkang peparap Begawan Surya Dadari malah samenika Begawan Surya Dadari nguyak-uyak kalih kula ajeng dinggih tumbal jarene supaya Bratayuda wurung tumuli Pandhawa kalih Kurawa saged rukun manunggal dados setunggal pukulun kula nyuwun pamrayogi kula kedah pripun Ismaya wonten timbalan sayekti donya nembe wae nglakoni jaman ya kuwi jaman kengaran jaman Kala Bendu kuwi jaman ana ning jaman kuwi kedadeyan tumindak saha kahanan sing ora marayogakake akeh para kawula
sing padha congkrahan pancen tumindak maksiat ana ngendi papan wae padha dilakoni. Nggih. Pancen tumindak kuwi angel yen to bakal ditinggalake mergo pancen wis kodrating donya yen to madya padha nglakoni jaman kengaran jaman kala bendu. Besok yen to tiba wahyaning mangsa kala jaman kala suba ya kuwi jaman tentreming Madyapada. Ora mung waton iso ngenteni nanging kudu mbudidaya golek syarat srana supaya donya lan sak isine iso tentrem semar. Kita kudu iso nglakoni urip apa anane lan kudu iso nglakoni urip prihatin mungguhe mengko bakal dadi srana tentreming para kawula ana ing Madyapada. Supaya aja ngasi ana cecongkrahan apa-apa antaraning Ratu Gusti lan kawula, antaraning Nalendra lan kawula kudu tansah mbok caketake. Tumindak becik kudu mbok anakake, kudu mbok adani lan kudu tansah mbok lestarekke. Papan-papan maksiat kudu mbok singkirake, kudu mbok brastra. Papan-papan manembah kudu mbok bangun lan para kawula dicedhaki mboko siji atine merga ngibarate kaya dene wong kang duweni gegayuhan mono pancen gedhe pacobane pancen akeh pacobane saya gedhe saya bakale kelakon gegayuhane mau uga bakale saya gedhe pacobane paribasane kaya to dene uwit nadyan to saya gedhe ora kok malah saya kepenak nanging angin sing nyebul kelawan wit mau gedhe dayane mula Ismaya sing telaten anggonmu ngemong kelawan para bendaramu lan ngemong kelawan para kawulamu sing ora liya kejaba mengko bakal nuwuhake rasa tentrem sing bakal donya nglakoni ya kuwi jaman kala suba Semar. Mari koden prayitna semuriris kobali matur sembah nuwun nggih kula menawi babakan kados kala wau ingkang sampun paduka ngendikaken kemawon tartemtu kula mboten badhe selak ning niki pripun Begawan Surya Ndadari niku lajeng ngendhake pripun? Mboya usah kuwatir. Ayo ulun dherekake kita ulun dandani awujud pendhita sing bisa mbadharake Begawan Surya Ndadari Semar. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang sampun kula sampun paduka dandosi awujud pendhita ya kanthi kahanan kaya mangkene kita bakal bisa ngalahke karo Begawan Surya Ndadari. Lajeng kula badhe mawi peparap sinten kita ulun paringi tetenger ya kuwi Begawan Cahya Ndadari
sing bakal bisa ngembari kadigdayane kelawan Begawan Surya Ndadari. Inggih, matur sembah nuwun Bu Kulon tumuli mangkata dina iki. Cahya Ndadari, inggih kula nyuwun pamit Bu Kulon. Ayah iki sapa kana pendhita? Takon karo aku Begawan Surya Ndadari. Wis apa? Nggonku nguyak Semar ora kecandhak malah kepethuk pendhita tuwek kaya ngene iki. Nakon karo aku Cahya Ndadari bela dalah. Kok modho-modho jenengmu karo aku? Ayo wis apa? Wis apa? Bela dalah iki utusane ngadil. Ayo kowe gelem eling apa ora? Bratayuda kuwi kodrating Gusti. Lan ora iso diselaki keparat. Wah, minggir aja dadi pepalange lakuku. Tandingana dhisik kridane Begawan Cahya Ndadari modar dening aku. Oh. Os. Oh. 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 Tai to as. Oh. Hush. Hush. Oh. As. Oh. Oh. Jar tuwek. Oh. So. As. Whoa. Janjane kaya mau iki kowe. Cah senengane gawe perkara kae. Aduh Kakang nyuwun pangapunten saestu Kakang. Ayo kae. Kowe iki wis bola-bali ngene iki. Punjul saka ping 5. Sekolakon dhisik tekan saiki.
perkara apa to janjane iki? Motif belakangmu ki apa ya? Wis ming sengit aku kok dadak nganggo syarat srana. Wurunge Bratayuda nganggo tumbale Semar karo Natandrawati. Goblok. Dewa goblok sok nek gawe syarat srana ki sing luwih angel. Sing Semar angel nebake, ngono. Sing Semar ora kira-kira Semar ora iso merantasi ngono lho. Inggih Kakang kula sampun ndedring kaluputan. Kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Iki bola-bali kaya ngono kowe ora. Inggih. Ae dewa-dewa jak bali. Jak bali aja ngregeti kanan gurun. Utawa peduan karang kadempel. Inggih Kakang kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Bali yo. Bratayuda ki wis dadi kodrating Gusti sing ora iso diselaki. Diselakno kanthi kaya ngapa? Nek wis wancine tumeka ya kudu kelakon. Inggih Kakang. Namung kuwatiring manah kula menika namung boten tegel. Pandhawa lan Sata Kurawa para trah wiyasa menika padha peperangan, padha nglakoni peperangan lan paten pinaten. Lah wis kodrate ngono kok. Lah piye to? Sok ning nggon perang gedhe Bratayuda ki bakal ketok. Sapa sing nyilih bakal balekke. Sapa sing utang bakal nyaur. Sok bakal ketok. Saiki rung ketok ditagih Semaya. Ngono lho. Ayo bali. Inggih Kakang. Kowe ora bali aku sing tegel karo kowe. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Kurange napa to, Den? Kurange napa? Kurange napa? Kurange napa? Kok sampean kanthi tumindak kaya ngoten? Kowe wis wani mateni Bapa Penemban Surya Ndadari. Aku ora nrimakake Kakang Semar aku sing bakal njaluk ijole nyawamu. Monggo mangsa borone ajeng mateni kalih kula. Sing penting pun tertera nek Bratayuda niku mboten saged diselaki. Merga niku mun kodrating Gusti. Mun monggo nek jenengan mboten eling lelabuhan kula monggo. Monggo Raden. Aduh Kakang Semar. Sewu-sewu kaluputan aku njaluk ngapura ya Kakang Semar. Apa to? Engko lajeng mateni kula. Angel wijut wae ranti suwe banyu sinane nek mung mateni sak Semar men. Dijegleke metrane mengke lak mati. Aku njaluk ngapura Kakang. Pun mboten sah digetuni. Begawan Surya Ndadari niku niate mboten sae. Alesane ming merga mboten tegel nyumurupi trah wiyasa niku Duk. Ten pinaten Duk perang. Iya. Pun jenengan manunggal kalih para Pandhawa. Jenengan manunggal teng negari Ngamarta kalih Sinuwun Darawati kalih Sinuwun Puntadewa Den. Iya Kakang aku njaluk pamit. Aku njaluk ngapura ya Kakang. Ndara Arjuna. Ndara Werkudara
Kowe mateni Surya Dadari. Mboten kula pateni ming kula jegleke listrike. Ora glece. Aku ora nrimake, Werkudara ora trima. Kowe sing kudu dadi jol nyawane supaya Bratayuda wurung lan Pandhawa karo Kurawa isa rukun manunggal dadi siji. Kumat cangkeme. Sekian, terima kasih. Kula nuwun sewu lho, Den. Begawan Surya Dadari niku janjane Bathara Guru sing ming ajeng damel buthek banyu bening kahanan Pandhawa kalih Kurawa. Janjane jan Bathara Guru niku niate ming sengit kalih kula men supaya Semar kowe mati. Mila sak mangken jenengan niku mboten sah ngurusi Begawan Surya Dadari. Pun mang manunggal kalih para Pandhawa. Wah, aku njaluk ngapura Semar. Pun mriko. Yo. Astina Maha Prabu Duryudana Dwarining Sun Werkudara den kapareng Semar pripun sinuwun Manuta haraken ajate tumbal mergo dela meneh Bratayuda bakale wurung lan Pandhawa karo Kurawa antarane Pandhawa lan Kurawa isa urip rukun isa manunggal tetunggal dadi siji. Ayo kowe Manuta ora sah kakehan gunem sing tanpa guna meneh, ora sah mbok tutup-tutupi meneh. Iki Duryudana uga ora nrimake Bapa Durna Balela. Mula aku njaluk kundure Bapa Durna menyang negara Ngastina. Yen to nganti ora balekke Bapa Durna, aja takon dosa karang kadempel sing bakal tak gawe karang abang gawe sungsang bawana. Wah, Prabu. Sampun, Ger. Sampun, Ger. Durana panalinganira lumajaring rati. Linenggak jangganira kapisanan. Kakang Semar wis ya Kakang. Anak Prabu Duryudana ngresake baliku menyang negara Ngastina. Lah nggih to. Mun kemen supaya padhang kahanane. Mboten sah suwe-suwe niki merga perkarane pun rampung kok menemban niki ming janjane perkara cilik. Ming merga Begawan Surya Dadari sing kokean crita, sing kokean gawe perkara. Neka-neka ora ana gunane napa-napa. Aku njaluk pamit. Njaluk ngapura kabeh keluputanku ya Semar. Matur sembah nuwun sami-sami menemban. Karsa madhange jagat tuk mungup aning sabocah ing ukir marebak bang sumirat
keneng soroting surya megolan gunung gunung lali sumber ketiwasan wong pengen nglaras gamelan kok dadi ora wayahe sarpatan subuh nggih pun purna lampanipun kiden matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan sedaya kalepatan kekirangan kula dalu punika hapurenta yen lepat nyuwun ngapura Allah rasah glece kowe sarep rampung nggih matur sembah nuwun Suradira jayaning Kang Rat Subrasta lah tekaping Darmastuti cekap semanten atur kula nek kathah kekirangan keluputan kula sak rombongan nyuwun pangapunten nggih Den yo lan mugi-mugi sak pengker kula lan sak rombongan keluarga Bapak Haji Saidi tansah pinaringan sehat bagas waras lan sedaya kemawon nggih Den yo Semar salam budaya